Ya. Senapan to, Mas? Ya, senapake. Ya. Lan begini disiarke secara langsung lawan live streaming Dwijo Laras Indonesia Channel. Channele awake dhewe. Nah, channele Dalang Kangko. Ya. Mula nyuwun dipun subscribe para warga masyarakat ana ing Kaliboto dan sekitarnya sih dalu menika parang pungon mbok menawa sesuk pengin nonton siaran langsung awake dhewe bisa untuk pemberitahuan ojo kuatir subscribe ki gratis. Oh ya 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 coba Mas tak oke merang nuntun Mbak Dong yuk. Dalu Mas Yudo. Selamat malam Lucek Dalu Becange Blimbo. Sing Dalu Mas Andi TB. Lucek Dalu Becange Blimbo. Alhamdulillah Dalu menika saged pinanggih wonten ing Balai Desa Kaliboto wono dadi Blitar nggih Mas. Nggih. Dalam situasi aman tentram damai sejahtera kang sarta pinaringan ayam-ayam tentrem saged tirakatan manunggal kalian para warga masyarakat mriki. Amin. Amin. Suasana kondusif. Betul. Terang cerah niki roh sebabe napa? Sebabe napa? Panitia pun pesen kalih kula. Pesen apa? Piye supaya cuacane cerah ora udan. Ha? Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Dadi sia-sia men. Sia-sia kok iso. Hebat lho niki. Hebat apa? Kaliboto wah wah wah. Napa melih Bapak Kepala Desa? Bapak Kepala Desa. Kepala Desa. Ayo Pak Kepala Desa iki gawe nyewakno diesel. Oh iya. Wah, iya tokone Yuri kuwi lho. Heeh, tokone iki lho. Pak Karnoto. Pak Karnoto. Yaine hebat grapiak semanak tenan Mas. Tur aku sowane kene rada getun Mas. Lah kok iso getun? Tenan sak. Saya itu bisa nek kula teng mriki sowan mriki Kaliboto iki rada getun. Aja mesti lho kowe. Enak sebabe to mesti. Sing kurang loro lho ki. Gue Pak Slamet kan gue Pak Mungin lah arisane. Hah? Wah, malah ngerti dong? Kayak jalan punden, jalan seumur hidup pokoknya. Masa enak jalan iso manut rego daging ya iki lah. Wah, kok kumpulan arisan pokoknya ora nanggap jalan kanggo ora. Cek Pak Mungin karo Pak Slamet iki nek. Oh, jalur. Panjere jaluk saiki. Lah yo, anu lho, kok jenenge iki rene iki kok nyeneng-nyenenge wong akeh. Lah kok gelo iki gelo perkarane opo? Awake dhewe rene iki menghibur warga Kaliboto kok kowe gelo, kok kowe getun iki lho, getun Mas tenan aku. Lah sebabe kemurahan. Lah kok iso kemurahan? Lah nyuwun sewu bocah nek jenengan pirsani, bali desa setingkat kaya ngono. Oh, iki wonten kan bangunan iki, jos. Kelase pun kecamatan kota utawi kabupaten. Bener iki. Tenan Mas, biasa tingkat gedunge yo anyar. Anyar sayang sitik. Napa? Jedinge ra ono ciduke. Lah kan saiki iki zamane modern ora nganggo ciduk saiki. Wong desa nggih. Wong desa ora ngerti nganggo shower. Zaman saiki iki shower.
sawer utawa wastafel sawer cidok omahmu piye sawer apa to Mas apa wis didinge gawe di mek bake bako plastik cidoke ra ono bareng aku bar pipis bingung golek cidok akhir terus tak celupne lha wis penting ora rambune pesing kabeh tapi hebat lo pendopone wae sae wah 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 jam oh beda karo nggonmu ya wah geng kuah melalui kuah itu dijalui lagu dangdut Mas dijalui lagu dinding kaca paling sedih Mas aku Mas lah kok lagu dinding kaca kok paling sedih orang iso Mas aku lah sebabnya lo mah kue gede kok orang naik kacane orang kacane kok jalui dinding kaca kok ya mungkin tuh alah omongno ya wong iki mulane nuwun pangapunten to Pak. Nggih. Mulane dadi wong iki kudu sing semangat. Raihlah atau gantunglah cita-citamu setinggi langit. Nek duwe apa wae iki kudu berusaha, bekerja keras. Wong tuwek-tuwek mbiyen ate dawuh Pak Kengko. Sapa sing temen bakale tinemu, sing sepeter pun bakale ketekan. Sapa sing gelem obah, gelem gemregah mesti bakal mamah. Mulane wong iki kudu nyambut gawe ngadeg kok aja mung lungguh tengah-tenguk sing tanpa guna. Nah, bener. Iya. Wong iki nek sing ngadeg pi asile mesti luwih akeh tinimbang mung lungguh tengok-tengok tanpa guna. Bener wong sing ngadeg, asile luwih akeh tinimbang sing lungguh. Omonganmu ra kualik to. Lah kok iso kualik? Ya pengesrane akeh sing lungguh kok Mas. Akeh sing ngadeg, akeh sing lungguh. Kok iso? Mas Kanggo dadi apa? Dalang. Penggawane lungguh pengadeg. Lungguh. Sekali lungguh kuwi 40 juta. 50 juta. 20 juta kan delok regane daging. Gawe dhewe. Ngadeg ning ngene iki. Bayaran sing rum jelas sosok sing dipotong iki 500. Jelas. Ora tau Mas Kanggo ora tau. Ora tau apa iki kurang 300 sing dibayar ngeten ta iki. Ini iki jenenge pemahaman sing dipangantah Mas Kanggo. Maksud iki mbok ngadeg mbok lungguh, pokok tangane gelem begar, iki mesti asile luwih akeh tinimbang sing gegem. Ngono lho. Tanganmu kudu gelem begar aja mung gegem. Ya penghasilane akeh sing gegem ta, akeh sing begar, akeh sing gegem, kok iso. Kowe ngerti petinju Chris John. Kuwi sekali gegem kuwi bayarane miliaran, triliunan. Kuwi Chris John ini tinjunya gegem tumot Chris John tinju begar kaya ngaku ini orang tuamu ngomongan kamu mahasiswa lo Mas yang kiri tetapi ini lo Mas mbah kuwi ngadeg, mbah lungguh, mbah begar, mbah gegem sing penting nyambut gawe nih ketok gitu Mas ya apa-apa kita nyambut gawe nih ketok hasilnya ya ketok hasilnya kan? Oke Pak Lurah, Pak Karnoto nyambut gawe nih ketok dan kepala desa usahanya diselancar akhirnya ya sukses mereka nyambut gawe nih ketok ya akeh sing ra ketok akeh sing ketok akeh usahanya sing ra ketok lah kok iso ternak tuyul tuyul sitok iso ngintro duit jutaan Mas ternak 10 piro duwite kuwi. Ternak tuyul ya. Iya, niki paham babakan tuyul Mas Kang. Paham, sebabe. Wong dhek niki bapake tuyul kok. Ibu-ibu kan badhe pesen pentil melon monggo. Pentil melon, pentil melon iki mung pai ora ngajar. Ngopo? Sirahmu jare kaya bluk. Sing iki sing ono. Iki lho sing topi. Ya, Pak. Ya ono kaya bluk sampeyan yo. Ngenyekmu. Rokokan kok kanthi kok kicing goblok. Ora oleh nesu nggih to Mas Kang. Nggih to. Wong iki sing atine kudu jembar. Innallaha ma'as sabirin wong sabar ditresnani Gusti Allah. Apa menah awake dhewe dalu punika Mas Kang kok nggih to? Menghibur warga masyarakat Kaliboto. Ana tetembungan kulo makrofin sedakotin apa wae sing gawe wong seneng kuwi mesti sedakoh. Nggih lho, dagelan wonten pondok iki. Pondok ngene iki, ora nutut kowe, ora nutut. Pondok ning Gongkong saulane percaya Mas Kang. Ambilmu lho ora usah. Kulo makrofin sedakotin kabeh gawe senenge wong kuwi termasuk sedakoh. Kamangka wong sing gelem sedakoh kuwi mlebu swarga. Rungokno kupingmu. Bocah kowe. Mas Kangko, gawe senenge wong akeh mlebu swarga. Paranggono nyoga gawe senenge wong akeh mlebu swarga. Pak Lurah nyenenge masyarakat mlebu swarga. Apa wae nek gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga.
dadi apa wae sing gawe senenge wong akeh swarga. Nek krungu malaikat kok lambemu ditapuk. Lah kok iso ki lho. Ya durung karuan, gak iso durung karuan. Durung karuan wong sing gawe senenge wong akeh kuwi mesti mlebu swarga kuwi durung karuan. Gak iso. Kowe ngerti cawe cuk sing nggone Gunung Bulu. Cawe cuk sing nggone Ngunut, sing ning Ujang, Polban. Kuwi wong wedok gawe senenge wong akeh dik murah pisan. 200.000 rong dina rong wengi sak pijete goblok. Lah kowe tau rono. Dijelas tau to macak kene kok. Piye? Sore-sore liwat yo cawe rambe dawa barang. Aku liwat. Lah kok disopot, Mas? Heh. Mas Tanjung Perak kapale kobo. Kowe piye? Monggo pinarak kamare kosong. Lah terus kowe piye kowe? Ngono ki yo nyauri kowe iki. Kok sauri? Lho dagelan masa kalah ya edan to piye? Sauri piye? Tak sauri ngene, tuku duku katutan boto. Apa iki? Pangke kula mriku kali Pak Karno to. Pak Karno. Wis ora tau nyewakno diesel goblok. Wong iso. Ngene lho, nuwun sewu Mas Kang. Nggih, pripun? Awakmu ki kudu iso mbedakne antarane kono karo kene. Nek kono kae gawe senenge wong kuwi ana pamprihe ora ikhlas. Sing mlebu swarga kuwi nek nyenenge wong akeh ikhlas tanpa pamrih. Ngono lho. Ngaten ta, Pak? Oh iya no. Kabeh lek mau pamrih wis ora. Ora ikhlas berarti. Nek gawe senenge wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih. Jenengan teng mriki nggih, gawe senenge tiyang kathah to? Ya gawe senenge wong akeh. Umpama sampean bar iki mayang sedina suwengi mulih ora bayaran sampean ikhlas ora. Surga neraka. Ikhlas surga ora ikhlas neraka itu ngisor dhewe. Banget. Lah terus kancaku akeh iki piye? Lho, ora peduli kulo marang. Alah, alah ora iso. Ora ngerti. Lho, kok gak ngerti sebutane ngono ya. Sampean nggih seneng wong akeh. Heeh. Umpama kok bar mayang mulih ora bayaran sampean ikhlas ora. Iki kok lek semar. Iki cek loro lho Pak Sarah karo Pak Mungin lho sing loro lho iki. Terus nasibe kancak kuwi. Ah, gak ikhlas. Berarti jane arep talabone surga lah kok ngomong nasibe kancaku lebone neraka. Belong. Pangkatmu lho apa kok mlebak-mlebokne wong lho. Ngisore malaikat dhuwure mudhun to Mas. Eh, saiki tak balik. Balik gesti Mas. Saya kira kowe ikhlas lho kudu ya. Nggih, pripun to? Pengen swarga to? Swarga. Ikhlas ya. Ikhlas. Omah ban gagal ning kene, bareng lawak ning kene. Terus sesuk ora bayaran. Ikhlas ora? Ikhlas lillahi taala. Modar kowe omahmu tubang lho. Cah mampu ngegrep lho. Adem nek kowe. Ora numpang plus. Ikhlas lillahi taala. Heeh, bocah iki lho, swarga Mas, ora numpet dhuwit, ikhlas. Sampean sekseni Pak Lurah. Sampean sekseni Pak Lurah. Lah kok iso ikhlas? Lah wis lunas. Lah wis lunas. Lunase dhisikno, sore niki lunase dhisikno dadi kancane ben ra bingung. Lunase dhisikno, lunase. Kan aku dadi melu kancane dhisikno. Makas amune jadi dolan kote. Ngeten iki bocane ten iki senengane. Ngono iki padha memalukan menjatuhkan harga dirine Mas Kangko karo aku to kowe. Lho, lha ngopo? Lah kowe kok ngomong ikhlas-ikhlasan kok ning gone Mas Kangko ning ngadeg kuwi padha karo nguyahi segara nglabur langit tanpa guna kowe. Sampeyan opo dadi wong ikhlas? Lah nek ikhlasmu karo ikhlasku ya adoh to le. Perkara apa? Lah saiki umpamane nuwun sewu. Heeh. Awan kan Jumat. Jumat. Kowe dina Jumat. Awakmu budal Jumatan. Jelalah melaku jarak 100 meter. Sapimu ce. Apa yang kamu lakukan? Aku tetap budal Jumatan. Sapimu ngebyok tanduran. Dosa kowe seneni tanggamu. Mujar lah. Aku ngurusi sapi. Telat Jumatanmu gak oleh pahala. Sapi tak jadi Jumatan. Loh. Nek melipangane mecet piye to? Ngawur. Najis kudu telat. Tempes ge tempes. Mecet itu harus suci. Ah, ra iso kowe ora ikhlas. Tanyaan angel Mas kene iki. Lah nek aku ya iso to kediri kutane to. Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing gugu keluane. Nek menungso omongane, tenang, oke. Dina Jumat sampean arep budal Jumatan. Siap. Jarak 10 langkah tak sapine sampean ucul nebyong tanduran. Apa yang kamu lakukan? Tetep budal Jumatan.
lu sapimu rusak tanduran lho dal Jumatan ora masalah dosa sapimu rusak tanduran dosa sapa sapimu rusak tanduran aku kon duwe sapi aku kon duwe sapi kok lancang kowe sapi aku kon duwe sapi muncul lho ora duwe sapi kok jarak 10 langkah wedhusmu rusak tanduran apa yang kamu lakukan tetep dal Jumatan wedhusmu rusak tanduran aku kon duwe wedhus aku kon duwe wedhus jarak 10 langkah bojomu ngerusak tanduran apa yang kamu lakukan tetep budal Jumatan bojomu itu budal ini apa? Wis pegatan amin amin maksudnya anu bojo-bojonan bojo-bojonan bojo pas ngontoprak.